Ayo Rin, tak Rin. Bapake Hasan Gento Tawangsari. Rupane meh padha. Diteruske Cahayu. Iki ngono pacarku lho. Oh iya. Wis direstui kok. Lho, kuwi nek aku main daerah Ponorogo mesti teko. Nggih. Tur gawake koper, munjake apa-apa sregep ora karuan. Lah kok jenengan to, Pak? Pak kula teng pundi-pundi mawon ditutne. Kan ya, nama saya Niken Salindri. Kediri punya bos. Sing duwe Aturi jumeneng, heeh, miki penak. Aja ninggal aku trimo bonceng. Wiwit budal kanthi bareng arep Nduk Niken Salindri. Malam Om Ikit. Pripun sehat ya Nduk nggih? Alhamdulillah pangestune kula sehat. Jaga kesehatane. Nggih. Piye? Cita-citamu isih pengen dadi dokter kecantikan apa ora? Sudah tidak, sudah beda lagi. Oh. Cilikane reng nek ditakoni cita-citamu apa kan? Kula pengen dadi dokter kecantikan Om. Nek nyatane malah dados penyanyi kondang kalungko. Cita-citane kadang tidak tidak mentok sama profesi yang sebenarnya kok, Pak. Cita-citane arep dadi dokter kecantikan, ning nyatane dadi penyanyi malah luwih kondang. Saniki kelas pinten, Nduk? Saniki sampun kelas 1 SMA. Wih, SMA. Suwepete biyen sih. SMA kaya SD saya SMA. Nggih. Oh, nggih dangu mboten mangke nggih, Om. Ya suwe ra ketemu sama Terakhir SMP kelas 3. Oh. Tahun kepungkur. Nggih, tahun kemarin. Sopan nono daleme Pak Eko adalah Bu Mujiatin, Nduk. Nggih, niki acarane napa, Om? Niki tasakuran Bu Mujiatin kapilih lagi menjadi anggota DPRD Kabupaten Ponorogo. Lajeng tasakuran pernikahan putrine Mbak Vina kalian Mas Dia. Berarti niki acarane kalih. Loro. Sing setunggalé tasyakuran, sing setunggalé pernikahan. Nggih kagem Ibu Mujiatin, semoga panjang umure. Halo Bunda, sehat selalu. Amin. Terus diberi rezeki yang banyak. Dan buat kedua temanten namine Mas Dian lan Mbak Vina. Mas Dian Mbak Vina. Sakinah mawaddah warahmah. Moga-moga langgeng. Sampai akhir hayat hanya maut yang memisahkan. Amin. Sing penting kabeh donga liyane ku enggak penting, sing penting pangga sehat selalu. Ngono kuwi ndongake koyo niken sing penting sehat selalu rek. Sehat selalu. Lah ya, tegese sehat ki ya ora mung sehat badane ning ya sehat pemikirane. Sehat tur waras. Akeh wong sing sehat ora waras turut dalan ora kelamben. Tegese sehat jasmani ning ora waras secara psikologe. Kadang enek wong sing sehat awake tapi ndelalah raine pating blonteng niku kan nggih mboten sehat pikire niku kan mboten waras to. Wong liyane iki do dandan ayu-ayu bagus-bagus kok. Nggih, kadang nggih ngoten niku kan namine sehat awake ning pikire butek ngoten lho. Alias wong edan. Oh ngoten nggih. Ning enek meneh sing mbah-mbahane wong edan ki ya enek meneh. Sapa? Titikane wong edan ki lak ngomongan dhewe, takon dhewe, disauri dhewe. Mongko sewengi upuh. Lah kuwi mbah-mbahane dedengkote wong edan ya kuwi. Sik. Lah kok iso ngelokne edan ki lho. Sik. Wong edan iki ciri khase apa? Takon dhewe, sauri dhewe, omongan dhewe. Kuwi aku dalang ya kaya ngono. Omong dhewe diwangsuli. Wong edan kuwi ciri khase, titikane ora kuwi. Pripun? Nek ditakoni apa-apa wangsulane ora. Oh. Aku ki lho ngono tenan iki sore mau takon alamat ning pojokan ngono ki. Daleme Pak Eko kali Bu Mujiatin ku pundi, Pak? Dijawab ora. Niki mengke enten wayangan lho. Ora. Baru terus dikandani Mas Dalang ngadoh niku wong edan. Ditakoni apa ternyata ora. Kowe mau ning dalem Pak Eko mangan gadu-gadu ora? Ora. Terus mangan bakso ora? Ora. Lho,
Jebule ning kene nduk niken kandhani. Wes lorengan putih. Jenengan mau tanglet griyane nganu enten sing jawab ora ngoten niku. Wong edan, anggere ditakoni apa-apa wangsulane ora. Berarti emang kelainan tipe ora, Pak. Oh iya, Ngen kula mriko iki nek wong edan ning wis mari, Pak. Kula tekoni iki apa? Aqua. Oh berarti wis mari. Iki apa? Iki sosis. Oh berarti wis mari. Lho, nek ngeten iki napa, Pak? Roti. Oh berarti nggih pun mari, Pak Sigit pun mari berarti. Kan biyen iki jenenge ya roti. Nggih berarti pun mari wis ngerti nek ki roti berarti pun mari. Asem maneh. Sesama wong edan golek pangan kok dadak ya. Ya sing waras ngalah. Nggih. Nduk. Ya, iki nduk niken wis diantu-antu penonton jutaan penonton niki mboten ribuan niki, Pak. Nggih. Tumplek-blek sing mriksani lumantar YouTube ugi pun kuatah sanget. Nggih. Mangga arep nembang apa nduk niken? Nggih wonten pamundutan apa niki, Om? Kathah sanget untuk yang pertama bebas kagem Mbak Niken. Oh, nggih. Damel bawa napa mboten? Kagem bawa riyen Mbak Niken. Oh, cakep. Mangke nggih wonten request saking Mbah Manten tapi mangke kur mawon pepeling. Oh, saking Mbah Kati. Nggih, Mbah Manten. Oh, Mbah Kati nyuwun pepeling. Nggih. Ki saking Pak No Kulit, Petungrejo, Muntara Nadi, tanggane garing. Nggih nyuwun lamunan Lestari Lintang Asmara. Oh nggih, iki ben bebas nduk niken men pilih dhewe. Bawa ki nanti mengke tibane teng Sambung Wanci Dalu nggih. Oh siap. Karya Mbah Sukron Suwanda. Nggih. Saking kula Pak Budi 35, saking Gendut Putih Tempuran. Oh ya, iya oke pamundutan. Kinanti. Sliramu rawa Artek kireng. Kutunggu. Ku nanti dirimu kembali. Wah iya. Wah, kaya baca puisi ya. Deklamasi. Wah, wong kuno ngarani deklamasi. Wong kuno ngarani deklamasi. Pamane 17 Agustus niku mesti metu nggen kula ngoten niku. Iya. Terus nggih. jambe pidha gawe Ayo reng. Jangan membuat sehingga menangis. Ngis. Ngis. Ngendi? tangis kang Kusuk. Kok usuk apa tok? lho kusuke? Nangis nganti kebak donga nganti nangis ki lak kusuk tok Pak niku. Berdoa dalam tangisanku. Lah ya berarti kusuk ndongane niku. Ndonga nganti nangis ki kusuk. Perkara orang metu ora masalah. Iya, Kopine. Lah kuwi lho. Kowe dicepake guren kuwi lho. Iki lho kopi. Walah mboten wong kula namung guyon kok Mas ngono. Kanca-kanca cakran iret karo sampean ki open. Sayang juga. Walah Pak, Pak Igen Ora apa-apa, mau bebas. guyon senengane kaya kanca kok ya apike kaya ngene. Lah iya. Nggih. Matur nuwun ya Mas. Nggih. Matur nuwun. Kopi Pak. Oh iya dicupuk. Sing maringi kanca-kanca cakrane ngerat Pak nggih. Kuwi panas. Nggih.
nggih. Mulane kanca-kanca ngelingke awat ati-ati reng pi panas alon-alon. Nggih, nggih. Diombe. Terima kasih ya Allah atas pemberianmu, sesungguhnya Allah maha pengasih lagi maha penyayang untuk umatnya. Bismillahirrohmanirrohim. Ya Allah. Ya Allah, ternyata tidak panas dan kurang manis ya Allah. Itu berarti ora bersyukur. Entek nolek. Ayo Ren, tak keren. Bapak Hasan Gento Tawang Sari. Rupane meh padha. Diteruske Cahayu. Iki ngono pacarku lho. Oh iya. Wis direstui ya. Lho, kuwi nek aku main daerah Ponorogo mesti teko. Nggih. Tur gawake koper, mundake apa-apa sregepe ra karuan. Lah kok jenengan to, Pak? Pak kula teng pundi-pundi mawon ditutne kali niki. Karo Duren. Nggih. Ning Rembang nangisi Mbak Lucy. Kon ngeterke ning omahku, diterke karo Mbak Lucy ning Rembang. Luar biasa. Kowe iki duwe hubungan apa karo Lucy? Kanca plek. Oh akrab. Berarti wis plek banget plek ngono. Iya iya. Kanca. Nggone Mbak Lucy ora plek-plek nek ngomong semono. Maksudnya kanca akrab lho, Pak. Oh iya, Cahayu diteruske Cahayu. Hanyalah dirimu. Si terakhir ki apa ki? Artek kae. Mongo. Apa lo kuwi? Sesuai, tak sesuai. Mongo. Kang tak pilih yang ku pilih. Gampang mesti cetok. tak pilih dunya akhirat Ku pilih dunia akhirat. Ora sanggo at ngono kuwi. Sesuai cengkoke, Pak. Oh iya. Nang ndi at? Ya Allah, ya Elok suarane kok nek tak rungokke karo suarane bojone Gareng kok bunyi langit. Bojone Gareng ya penyanyi campur sari. Oh mila to, Pak. Wah nek kon nyanyi Allah malah ngoten nak bojo kula. Apa-apa kok blero, heeh. Aja nek kok nembang kentut ae blero. Iki glegeken mawon pales kok, Pak. Iya. Isih urip bojomu. Pangestunipun kula pateni urip melih, Pak. Oh iya. Karya Mbah Sukron Suwondo Blitar lagune Sambung Wanci Dalu. Ya. Buka saking vokal, Nduk, ya. Nggih. Sing ketipan
Putri Celestia
luar biasa. Makasih Nduk Nike. Terima kasih Om Iki. Pak terima kasih rawuhipun. Nggih, saking Nggih, Pak Trimo Kuntoro Nadi. Tebe-tebe ki Kuntoro Nadi. Nuwun. Pak Trimo sembah nuwun, Pak Kades nampan, Pak Lego sembah nuwun. Heeh, kene ya. Nduk niki kan saya kelingan lagune Pak Sigit Tesih. sakarepmu. Nggih. Biasanya kan niku kula damel teng kene Mayangkara to. Mayangkara napa Mayangkara? Mayangkara. Oh iya, sok ben campur sarimu pintas ning omahe Pak Sigit ya. Nggih. MP3. Yo komplit yo rek. Mayangkara. Oh, Mayangkara. Jaranane yo Mayangkara. Nggih, Mayangkara. Original. Nggih. Ah, sakarepmu. Lagu karya Pak Igit sakarepmu. Kuwi wong biyen wis sempat booming. Ayo, ora Saya tak. booming kok saniki. Isih booming ya, Nduk? Nggih, alhamdulillah. Alhamdulillah, pokoke anggere pentas dienggo terus. Oh, niku kabeh nggih, Pak. Rawitan nggih campur sari elektun mawon nggih. Oh iya iya, heeh. Nggih. Weh, Pak Didi sembah nuwun. Coba sakarepmu made in Rembang. Dados. Tepuk tangan untuk Mbak Diken. Isih hafal laguku, Rek. Juga tepuk tangan untuk lagunya Pak Sigit. Wah, sae, Pak. Ini inspirasinya aku bar padu karo bojoku. Oh. Tresno kuwi semu, kowe aja nesu. Ngono kuwi. Lamun beda panemu, yen to nesu sakarepmu. Lamun beda panemu, yen to nesu sakarepmu. Aku njupuk sarung terus turun ning emperan. Terus sedelok kon Lah, pindah. iya jadi apa ya aku jenenge wong gawe lagu, aku ditundung mah kok aku tetep. Kudu Wong apa lanang tetek kok. Oke, slogane kudu ngono, Pak. Kowe sok ben lagune Pak Sigit sing sayangku digarap nggo Mayangkara. Oh, nggih, Mas. Ya. Mas Mbak Dian, iki Mbak Lucy ana request nganu apa kuwi? Napa? Gajah-gajah sing lagune cewek gaul. Oh. Oh, nyuwune pas gerok-gerok. Oke. Nggih, niki mengke. Ya, Mbak Eni. Salatullah ala toha rasulillah. Enjing Mbak Eni. Sugeng enjing Mas Bagong, Mas Petro. Wah, ini bengi niki sampean kula dapuke kalih garing tralala. Oh Ya, nggih. sakonane ya Dik, kelahiran Nggih. 75 wong kae cik adikku. Nggih. Heeh. Sakonane. Kula nggih adik jenengan. Daleme ngendi, Dik? Kula Bluro. Bluro. Nggih. Nggih. Pinarak Mas. Matur nuwun. Esuk nek rono tak mampir. Berarti Nggih, umurmu nggih. 50 ya, Men? Pun. 50 ya? Nggih. Nggih, 50 pas. Lah pripun? Kok ketok kaya umur 75 ngono lho. Nggih. Nggih, Mas. Mbok dinomke to. Lah dekne senengane nyepuhke gelang kula ya Oh, nggih, nyawane nggih, katut oke. sepuh. Iki sik uripe sik matur nuwun barak aku wis entek 1000-ne kabeh kok. Mosok lho jenengan. Berarti jenengan awet ngoten. Awet.
Mergo menjaga kesehatan. Oh. Minum Biomoringa. Promosi terus. Oh, iklannya sampean to. Sorry ya, Dik. Mbok omongke aku kon dadi iklan opo ngono lho. Lho, mboten napa-napa nek ngersa. Menawi ngersake sampel niki nggih ten. Ora. Kersa Biomoringa. Gratis. Tuku. Lho contoh kok tuku lho. Sehat nek aku sehat ki Sehat. lari-lari. Mbak ini gur olahraga murah-meriah lari-lari. Nggih. Tak takoni rek. Nggih. Sebab apa Mbak Eni kok iso lari-lari? Mergo duwe sikil. Nek duwe sikil, Iso lari. urung mesti meja kursi kae sikile papat ya dengok-dengok ning nggon. papat. Lho beda, Pak. Tenger-tenger. Kae kan benda mati. Dadi Nek benda mati gak iso lari. sing ngomong sapa? Sepeda motor kae benda mati malah playune banter. Wah, iso nyerempet cengelmu, Mbak. Kae kan benda mati tapi kan enek mesine, Pak. Sing enek mesine, Nenek mesine mesti iso mlayu. urung mesti mesin jahit kae sak kotak mesin tok kok tengok-tengok ning pojokan omah. Esrek. Nek ngomong ki mbok nganggo logika, Logika, Mas. dipikir. Gen kula mriko mesin jahit iso mlayu kok, Pak. Masa? Mlayu ning gaden, ning pasar. Lah kuwi Nek butuh. kuwi diplayokke kuwi. Mau kalah aku ning karo adik. Iya, Kak. Sebabnya mlayu di sikil iso mlayu ngono lho. Nek mlayu pakaiane sing rapi. Sebabnya Kok ndak bunyi? Lah kok Niki hobine lari pagi. oh, Gur bunyi nganggo kaos oblong nek mlayu muni Masamu? plok. kok yang ngrungokke bareng. Lorang. Niki sikatan pe muni kok, Pak. Mosok? Kok kabeh kok munine oplok-oplok, lari ya oplok-oplok, sikatan ya oplok-oplok. Hati-hati bengi iki EO-ne Mbak Lucy. Nggih. Oh, nek kula po turah wani nek karo adik kula wedok. Wis lunas. Menek kates niku ya tiba bluk tambah bluk-bluk ngoten. Bluk-bluk Katese sing siji bluk lah kok mak bluk-bluk. katese piro kuwi? Katutan bluluk loro. Kok dadi telu. Bluluke sebelahe lho, bluluke njubak. Nembang Mbak Eni karo duet Mbok duet karo kowe rek. Duet ki lak wawan sing biru kae. Kae duet, Buat kae duet, Duet ki lak sing mangkok enek cendole. kae dawet. Sewet ki lak. Karep omong dawet sing dienggo jeroan ngono. Adik ki nanu mbok ya kaya pas lho adik. ketoke kok setel ngono lho Lho ora karo setel adik. piye to, Dik? Aku iki gumun dienggo ning jero ndak direndo-rendo. Iki jane nyaw terus dibordir. Bareng iki jane meh pamer gambar sapa. Nggih. Ya ben Kula tahu lho Pak lebih ngoten cantik niku. kok. Apa? Pas oglangan. Heeh. Dadi pas oglangan posisi kesusu. Heeh. Nggonamu mbok bolongi ngopo? Mbok angin-angin ngono kuwi. Dandan teng omahe Lucy Pak kula. Hmm. Oglangan pet mongko selak kesusu. Wah, kuwatokan ya sak kecekele ngoten. Tak nggo mlaku ki kok ora enak enek apa. Tak tiri wah kembang-kembang bordiran mula ora enak nih kok, Pak. Wah, akhirnya kula go mulih. Heeh. Bekase Lucy. Kenek kula nggih jaket. Kok gede men katoke Mbak Lucy. Kula kumbah kula peme nggen anu niku tali tambang darat niku kenek angin kleder. Bayanganmu piye? Wah, iki ndah kathoke kula ngoten. Sablonane Hello Kitty ya kaya. Nganggo pita. Hello Kitty ngono kayak lambene mencet. Ana brengose. Lambene Hello Kitty mencet. Ngoten niku. Hello Kitty kok bengesan. Jelarit ngoten bengesan. Oh iya. Ora harus. Nembang karo Mbak Eni. Nah, lagu napa Pak iki? Oh, lagu lawas kuwi wong tuwa-tuwa. Pangane lo pulo wis bejaku. Ya iso. Dik ya wis dadi nanana. Ngoten iki ta? Oh, saged. Iso ta? Kaya ngelingake Kanca kanca kabeh aja turu sore-sore. Tutuk. Bisa kula. Saged, Mas. Saged. Iki Napa nih kok judule? Judule nika napa Pak Bapak? aja digondoli. Aja digondeli. Nah, Lah ya gini kelingan lho. kelingan Pak Ciling kula. Heeh. Aja digondeli. Nggih. Saged?
Insyaallah. Diusahake ya. Kula Kowe usaha. aku iki takon kowe iki kelingan apa ora? Kula ya sedang mengusahakan. Oh iya, apik. Kita berdua saling berusaha ya Mas ya. Mengusahakan. Lagune dipopulerkan Mbah Mantos. Almarhum. Ah nggih, coba aja digondeli sing nyanyi dagelan garing tuwa, sindene ya tuwa. Nggih. Ampun tuwa to, Pak. Apa? Veteran. Ngeten. Veteran. Loh, Lah. veteran. Mojinem Romo lunempi. Ngono, Dik, ya. Kowe kok iso ta? Lho, pelatih kok, Pak. Pelatih kerawitan. Pelatih anjing. Oh, alah ya. Tak Mbok tak melu, Pak. yo ayo. Oke tok ya sepel ngono lho, ora tau dijak ya Mas ya. Aku nonton terus kok. Oh toh. Siap, mangga. Ayo, aja digondeli ya Mas. Yo. Kaya ning tawang to iki. Pulo-pulo wis becaku ya Dik yo pancen wis dadi nasibku tak suwun marang sliramu aja gawe runti ing atiku. Wong tuwek-tuwek ya iso kelingan ya lagu tuwek-tuwek. Heeh. Yo. Iwak cucu wadai Suci pirsa samar yen ra tak pikir aduh Dik aja kuwatir. Ae. Aja marahi ngono lho, Pak. Aku nek diwarahi lali. malah lali. Lah kowe mau lali aku ngelingke. Harga diriku ning endi aja mbok marahi. Ning pasar kok tuku cipir. Lho, kleru to. Andane aja marahi. Wong dalang nek ra kulino karaoke rasah marahi. Piye Pak Ibu, Pak? Aduh Dek, aku aja kuwatir to, Pak. Sing kedua makin apa, Pak? Engko iki ana kadal gelati oli. Iya ning ora mandenge rene kadale. Manuk gadak kok ngaku merah sing mojo pancen dijarah. Aduh Mas, sakit hatiku. Ana kadal mangani roti, ndang tak budal aja digondeli. Aduh Dek, aja digondeli. Urung rampung. Urung kok. Ndang kacang Kelopak rapi tadi gawe Yang pancen dikarepake Ayo enjolanku terlalu Makasih Mbak Eni. Sami Terima kasih. Wah, wong kuno kok ya isih kelingan. Dadi tuwek ketemu tuwek. Nggih. Wah, jenenge. Anak-anak ungkuk. Nggih. Coba Lucy nggih. Niki, Nggih. ya ini sih kok nyanyi. Lho, mbot dekne moderator, mboten kudu nyanyi. Monggo Dik. Kowe iki dadi bintang tamu iki mbok modal kaya Mbak Lucy. Napa? Nggawa mic dhewe. Lho. Lah kowe mic-ku nyilih mic kuwi. Nyil. Mic cakrane ngerat kuwi.
Nyewa. Oh. Alah ora masalah. Kula ya jano ki duwe mic dhewe, Pak. Lah kok ora digawa? Kabele pedhot-pedhot. Padosonmu mau. Semerap. Oh iya, Dik aja ngomik dhewe malah rusak kok Dir cerubar halur sartu duar kir sirkir aryartor dari rebar darwar tada bersamar ger dirnar mirnggur sirtar tur der Nek lagu lali janjine Mas dadi ngono. Piye dirnar mirnggur sirtar tur der nek njaluk tindikan peronder pelok nam ya peronder sesuk njaluk tulung nek mulih tekan omah. Songmu ki obongen. Jangan Dik, jangan ya Dik. Ya. Oh, son kula niku kokean Pak, anu potensione kokean nggen. Channel-e. Nggen kula cukup 3. Lho. Wis ana kok 3 channel. Bass triple volume wis. Oh, kanune to, menune. Mini compo. Mini Compo. kompo. Tulisane compo. Kok macane kompo? Sing duwe aku apa sampean? Kowe. Wong sing duwe aku kok ngeyel. Tirner mirgur sertar tur der. Sesuk nek ketemu sonmu tak puidiak. Tak banting. Bar marar yar. Bapak iki miku. Iya nggih. Nggih. Miku Aku timbalono gawe salonmu dhewe. Oke, ya. Kermarnar arkir tar parkir kermarnar mercarir hirburar adir marar mirgur irnir tantar mertrot serat estri mercarir Iki penyanyi zaman biyen kan ya? Kendangnya kan kendangnya Iki tamu iki lawasan iki orkes lawasan. Orkes Gambus, Iya jenenge gabus penyanyi lawas ya. Sukar didengar nih kok. Kermarnar Jekete ya kuno iki. Iya. Mertarir hirburar dirmarar mirgur irnir tarir bertarir hirburar bar irnir aki nentek ora go jasad kok sonmu. dereng enten sampean semono dereng enten Kok son kok nggo aki? Aki sik nganggo gerobak nika. Dalang nek sulo Tak obong ketemu son. nganggo pitromak nika sing dikumpul-kumpul ngoten nika. Zaman dhisik ngoten niku, Pak. Weh, wis tenan wis. Tenan tuwek to. Tuwek. Iya. Nyala. Mutah ta, Duk? Ku asam lambung. Minum biomoringa. Alah. Kok kudu katut kok ini kok. Kowe iki repot, kowe tau obat ngono nek sehat ora apa-apa. Nggih. Kowe nek nganti lara sithik sing maido akeh. Ada uno, ndak wengi tawa lara dhewe. Ora tau kula lara ora tau. Penyakitnya ketemu kula nyimpang. Oh iya. Dek, sini, Dek. Ya. Ya, dah. Wangsa tak mblebek. Sini. Oke, artisnya iki tahu dadi sadurunge dadi pesinden tak niki riyen penyanyi dangdut, Pak. Masa? Pasar malam berkah rian. Lho. Untumu cepat iki. Keliling ning alon-alon. Oke. Iki tenan, lusi nganggo rok cuwendak sementen nika dhuwur bangkean nika. Heeh. Layak bar nyanyi terus numpak tong setan bengi. Nyanyine ning sotong setan. Oh. Lah niki setan. Cah-cah saiki padha mudeng tong setan ngene. Nggih tesih akeh kok Oh, mesti iso akeh ya. Sikile metu angkling, lagune mung siji apalane. Apa? Tadi malam aku mimpi kawin. Ah, mau ngoten rok niku, Pak. Kanggo sing ngeten iki kena angin roke muni ber. Mungkin nek diengkup ning ngene kaya sempritan. Ngice. Ayo. Mbak Lucy nom-nomane cantik cerita langsing nyepelek. Aku langsing jaman nom aku. Iya, mergo kabeh dadi ngeten iki. Kok iso? Nah, kabeh iki malah menyuburkan ngeten iki, Pak. Nggih, bojo kula nggih langsing sementen iki. Terus Saniki sementen iki, Pak. kuwi bojo apa tumo? Maksudnya iki nek ditemplekne dadi gede banget ngoten lho, Pak. Oh. Ngeten, gede banget lho ngeten iki. Sesuk tulung pelingku loro. Siji nek ketemu sone diobong, loro ketemu bojomu dipateni. Diobong campur son iki mau ya. Ampun, Pak, engko malah bojo kula karaokenan rusone ngono. Mbok, kamu kesini, Dik. Waduh, Dik.
Dirin marah. Mimpi kabir. Ki nek dienggo nyondro nu suarane sono apik. Piye piye. Mbak Lucy terpirpur gerder. Apa kuwi? Mbak Lucy ceplikmu gede. Oh. Mbak Lucy terpirpur gerder. Apa? Mbak Lucy ceplikmu gede. Krunguku kok kaya ora ngono. Aku ora perkara tempat motor-motorar. Apa? Tuku motor-motoran. Kowe ngalir engko terpirmu tabrak motorku. Oh, aku ngerti kuwi. Kowe ngaliyo engko tabrak motorku. Ora apa? Muni piye? Niki nek son kula niku sing susah nek nggo nyanyi kitir sumilir. Ya malah cetha no. Wah, angel pun angel. Lah kok iso? Wong malah bener kok nek nggo nyanyi ngoten kok. Ketok berarti Gus nggo lagu sing RR tok ya. RR. Saiki tak takoni Reng. Ndir. Lagu apa sing ora nggo huruf R? Ayo. Lagu anak-anak napa lagu bapak? Sembarang. Lagu apa? Jambu alas, jambu Sing alas, piye? kulite ijo kelingan manis ras. Derah nganggo R. Adu cerdas Rembang mung ngono giri sing cerdas. Idam sari umpama sliramu Alah wis R wis loro. ali-ali. Ngagemu ali-ali ku pamer. Pamer ya. Ora Lagu sing oh ono lagu sing nganggo R. Wis sing menyerah lagu R, ora? Menyerah, Pak. 1 ditambah 1 sama dengan 2 ono R ora? Betul. Lah 2 tambah 2 sama dengan 4 ono ora? Ora enek, Pak. 4 tambah 4 sama dengan 8 8 tambah 8 sama dengan 16 kuwi lagu sing ora ono R Kuwi R dolan ning ndi ya, Pak ya? Ora enek. dolan ning sonmu kono Ya jale muni gawe sanmu, gawe Ngene iki lho sanmu. sing tak senengi ngene iki lho. Ngene iki akhire dadi ngene iki lho. Iso teko 1 teko 18 kok. Tur ditarbar tur sarbar dergar durwar. Oh lagi ketemu ki. Durwar ditarbar durwar. Wong lumpuk neng kene kok, Pak. oh iya Durwar denar empar. Lho, empar tarbar per sarbar derar per. Lho, ah lumpuk neng kene, Pak. Bocah. wis R diobong lho Mbak Lucy kok lenggah kok sik Anu biasa, ngeten niku biasa. ngopo Anggare terus bareng guyu mutah, bareng utang terus rembes. Rembes. Wong niku silem pun mulai rembes, Pak. Tak kamu. kuwi padane GL Pro mobil Pun rembes niku mangke. terote melihat Pun. cewek gaul Mbak Lucy Nah. Cerwer garur. Bisa rendur percer gendur berkur. Lho, syaratnya ngangge son niki napa son kula? sonku Oh, nggih, ngoten to. Bokong dilumahke. Apa? Ngomong digenahke. oh Ayo, Dik, nganggo sone Pak Igit, Dik. Lagune anu cewek gaul. Ibarat kembang kowe pancen wangi. Ngono. iki permintaan Sinoman Cakrawala Cakrawala sing ngiringi Cakraning Rat. Lho, bintang tamu nih Cakra Buana. Lho. kaya rokok Rokok, Pak. Ya lho. Rokok Cakra Buana rokok, Pak. Niki pun luawas mboten napa nggih. mboten napa-napa bebas Moci nomro nempi. ngandani Ngapali, Dek. kowe kuwi kok berarti kowe ngiwangi Mbak Lucy nembang Nggih. Nggih no. wah yo Niki sing berkahi para pini sepuh. oh ngaten Garape gajahan apa, Pak? Gajah-gajah. yo Gajah-gajah iki apa, Pak? lho takon Mbak Lucy Gajah-gajah itu yo kesenian, dadi yo anu bentuknya kayak gajah, tapi isine damen uang. ditumpaki Iya, terus kok dung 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 dur Ngene sikile ngono kuwi. ngene terus numpaki uang ning dhuwure. Oh, jenis musiknya ngono kuwi kok. Iya, Oh. anu musiknya jedor tok ngono kuwi. Oh, Karo iya, benda. iya. Sing nyanyi banci. Kayak terbangan ngono kae. Iya. Ya cobaan sih to. Lah, biasanya ngono terus disurung gawe apa kuwi jenenge becak? Mbas. Apa? Mbas. Mbas. Disuruh kanggo apa? Becak. Aja itu kanggo becak. Lah piye? becake nggo muat sone gareng mau kok karo butan Buak, Pak. Buak. Wong numpak becak ora aman kok. mosok Numpak becak niku padha karo diuyak-uyak manuk. ya ora mungkin Kok Aku iso? sing becak, Mbak Lucy sing numpak. Heeh. Ponorogo pasar ya, Mbak? Nggih, Lho, pasar Legi. manuke sing becak uyak-uyak kok. Lho. Iki lho manuke, Pak. Manuke. Alah, alah. Manuke sing becak. eh Manuke sing becak uyak-uyak. wong loro nembang ya sing Nggih. numpak gareng karo Anu Mbak
permintaane Sinoman nggih. Sinuman Cakrawala. Cakrawala. Heeh. Cakraning Kula rat. sak lagu mawon bibar ngoten kula pengin ben pirsa piyai Ponorogo. Nah, Oh, ngono, siap. iya ya. Cakraning rat iki sindene ya petingan kabeh. Nom kabeh, perawan kabeh. Loh, iya to dagangan kabeh. Kangen. Iya kan. Cewek gaul Mas Gareng dan Mbak Lucy. Dados. Aye. Ibarat kembang kowe pancen wangi. ya Mas. Ibarat tebu kowe pancen legi. Tenane to Mas. Akeh tawon kang ngisep ngisep sari sarine kembang melati. Cewek-cewek gaul ngisoran dhuwur pancen gaul yen lumaku bokonge mental mentul. Cewek-cewek gaul ngisor dhuwur kabeh gaul yen lumaku bokonge mantel-mantel. Sapa wae sing ora Celeguan. nyawang bokong agiat dene kaya dandang saben Sepeda motor lanang cewek gaul ayune sak kecamatan. Ayo Ibarat kembang kowe pancen wangi. Ibarat tebu kowe pancen legi. Akeh tawon kang padha Adai nyesep sari sarine kembang melati. rambute ditato alise Ayo lho bener. sing ganti saben dina seje gonta ganti pacare ono salape. Cewek-cewek gaul ngisor dhuwur untune gingsul yen lumaku nganggo rok sak dengkul. Cewek-cewek gaul ngisor dhuwur kabeh gaul yen lumaku bokonge mentul-mentul. Sabengi sing ora degan nyawang bokong gedine. kaya
Yo dadang tumpakane sepeda motor lanang cewek gaul ayune sak kecamatan. Oke. Wong nyanyi kok blonyok nek koncone sing bener ditato alise. Abang ditato bathuke. Putra.